anggone nglakoni mlaku lelakon urip ana bebasan yen adoh mambu wangi yen cedhak mambu tai. Kuwi bisa dirubah krana mlaku laku tulus ikhlas. Tulus ikhlas anggonmu ngabekti lan bekti. Ngabekti marang Allah Subhanahu wa taala diwujudke bekti birrul walidain marang wong tuwa. Lambarane apa? Mlaku laku sabar, ikhlas, qanaah, istiqomah, tawakal. Pancen abot urip sesandingan apa wae kuwi mau sing maneka warna sak temene kanggo mulang pelajaran menungso supaya dunung urip kuwi mau saka sapa, urip kuwi mau dienggo sapa, urip kuwi mau kon ngapa, urip kuwi mau dienggo ngapa, tujuan urip kuwi mau sing dilakoni aku kudu mlaku piye. Dadi alon-alon disinau, alon-alon dipelajari ben mangerteni mlakuku kudu piye. Pun ngoten mawon, donga dina